bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususon li ruhi Bapak Sudiman. Lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alil jannata maswahu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa nawwir qabrahu wa sabithu bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waj'alhu min ahlil jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Makana wa kadzalika anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Qur'anan Arabiyyan hadisay yuqtaro. Yuftaro apa yuqtaro? Fa ya. Fa tadi. Yuftaro. Walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tafsila kulli syai'in wa hudaw wa rahmah wa hudaw wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ayat si 111 ayat 111 ini nembe ayat 111. Makana ora ana ayat tegese apa hadzal Qur'anu ikilah Qur'an. Fakot takot dama mongko temen-temen wus disi apa zikruhu tinuture Qur'an fi qaulihi ta'ala ing dalem ngendikane Allah Ta'ala. Iki beda. Wa kadzalika anzalna Qur'anan Arabiyyah. Nenggon surat Toha ayat 113.
Wa kadzalika lan iku kaya mangkono angzalna wus nurunake sapa ingsun Allah hu ing Kanjeng Nabi nurunake Qur'anan ing Al-Qur'an ngarobian kang bahasa Arab neng surat Toha. Mula ora ana apa Qur'an ora ana iku hadisan wicara yuftara kang di gawe-gawe fala yasihu mongko rasa min Muhammadin saking Muhammad apa ayuh apa nih taliko gitu apa ayah taliko yento gawe sapa Muhammad fihi ing dalem Quran wala yasihalan ora sah apa al-kadzbu goroi utawa maitu minal Qur'ani saking Al-Qur'an falaisa mongko ora ana iku utawa sapa Muhammad ora ana iku yakdzibu utawa falaisa mongko ora ana apa Quran ora ana iku yukdzabudi paidu utawa digoroi fi nafsihi ing dalem jerone Quran walakin angin tetapine tasdiqal ladzi benerake barang baina yadaihi kang ana ing dalem Quran utawa ing dalem ngarsane Quran ae tegese walakin angin tetapine kana ana apa Al-Qur'anu Al-Qur'an ana iku musaddiqal kutubi benerake pira-pira kitab alati qablahu kang ana ing dalem sadurunge Quran saka keterangan dhuwur wingi yekti ana kisah-kisahe Nabi Yusuf sak keluargane utawa para nabi sing sadurunge niku yekti ana pitutur luhur ngizatun ngandhimatun kanggo wong-wong sing do nduweni akal sing gelem manfaat anane pitutur luhur sing neng jero Al-Qur'an sebab sing jenenge Qur'an niku ora ana liya kejaba Qur'an utawa pengendikan saka ngarsane Allah sing nek neng surat Toha wa kadzalika unzilna utawa angzalnahu Qur'an ngarabiyan lan iku kaya mangkono ingsun Allah nurunake Qur'an kanthi bahasa Arab memang pembicaraan Quran niku digawe nganggo bahasa Arab mula amat sangat ora bener nek ngarani bahwa Muhammad ki gawe Quran kuwi amat sangat ora bener. Lah kok diterangke ngeten sebabe sebagian wong Quraisy niku ngarani nek Quran ki gaweane Muhammad. Kayak Muhammad niku dicipta karo Gusti Allah dalam keadaan ra iso maca, ra iso nulis.
Nah nulis bahasa Arab nulis hurufe kae ya ora iso. Ali batake ngono gampangane. Apa meneh kok nulis kalam niku nulis kalimat sing dawa, agi nulis kata isim apa fi'il ora iso. Maca ya ora iso. Dadi nek ana tulisan kon maca ngono ya ora iso. Dadi wong nulis karo maca ora iso kok dituduh gawe Quran kuwi wis tetep tuduhane ngawur jenenge. Tuduhane sramu tublas wong cetha wong nulis ora iso maca ora iso kok iso gawe Quran apike kaya ngene. Kira ramu tu babar blas to. Ming teko sengit karo Kanjeng Nabi sebab Kanjeng Nabi selalu ngendika iki kalamullah, iki ngendikane Allah ngono Kanjeng Nabi. Mula ben do ra dinut do dituduh Muhammad ngapusi nek kae muni kalami Allah nek kae muni ngendikane Allah iki Muhammad ngapusi kae iki gaweane Muhammad lho terus di wong sing sengit wong sing ra seneng iki nek nuduh ra mutu. Sok ora logis, ora masuk akal ngono lho ming waton. Ya nek cara kasar nggone dhewe ngono ming waton jeplak kuwi lho sing rasik. Wah wong ora judu iki nyebuahi tenan tak pikir-pikir. Ora dipikir nek omongi ora dipikir. Wong cetha ra iso maca ra iso nulis kok gawe Quran. Ile gawe we piye? Dadi wong napa jenenge wong ora elek dielek-elek niku ya kaya Kanjeng Nabi niku nganggo tuduhan-tuduhan sing mbujung wudel jenenge. Le nuduhe ming mbujung wudele dhewe kok. Cetha wong ra iso nulis ra iso maca kok ayah talika ikhtalaka yahtalika fihi. Bisa niku wis ora pas lan ora bener lah, ora sah lah nek ngantek nuduh Quran iki saka Muhammad iki wis ora bener. Wong kuwi ngendikane Gusti Allah. Terus juga ora sah nggorohake Quran niku ya ora sah. Malah kepara hukume rada abot. Nggorohake Quran maidu Quran iki kafir mbalae. Iki rada abot meneh niku. Wong Quran iki ngendikane Allah nggo nuntun, nggo mandu men do didadekke pedoman urip karo para menungsa nganggo dalil sing kondang bahwa Quran iku diturunke hudal linnas. Nek neng sasi poso do kerep diwaca sahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'anu hudal linnas. Hati bumi itu duwi para menungsa. Sehingga menungsa ki nek pengen bener lempeng urip ki pedomane Quran, jak Quran dadi pituduhe para menungsa. Kok malah ana sing nggorohke. Kok malah ana sing maido lah kuwi otomatis hukume dhek kafir, polah pokal sepak terjange engko mesti kesasar wong ra duwe pedoman. Iki akeh le kesasar nang nggon segi urip apapun kleru iki engko anggere ora nggunakake Quran pinangka dadi pedoman urip. Berkeluarga ra nganggo pedoman Quran ya kesasar. Srawung tangga teparo ora nganggo pedoman Quran ya kesasar. Nyambut gawe ora nganggo pedoman Quran ya kesasar karena Quran ya ngatur leda nyambut gawe, ya ngatur leda srawung, ya ngatur leda berkeluarga termasuk ya ngatur leda ngibadah. Kurang pripun isine Quran tonjo kok leda ibadah dari mulai salat, poso, zakat, haji diatur. Nang Quran ana aturane sing lengkapi engko hadise Kanjeng Nabi. Kuwi dari mulai salat, zakat, poso, haji. Terus srawung ning jero omah ro keluarga ro wong tuwa tendeku ya ana meneh aturane nek gelem nggunakake Quran dadi pedomane.
Nang jero keluarga. Terus metu saka omah srawung karo tangga teparu ya ana tuntunane nek gelem nggunakake Quran dadi tuntunan. Terus do nyambut gawe apapun bentuk nyambut gawene saka mulai bakul, buruh, tani dan lain sebagainya wonten aturane. Ming karek sinau terus diterapke. Aja nggorohake aja maitu kok. Ning yo angel nek sakniki pokoke anggere kocap rajudu senengane iki nek golek pitutur ki dadak ndelok sapa sing mituturi gara-garane. Lah niki ndelok Kanjeng Nabi. Kayak Kanjeng Nabi ki nek cara blegere ngono pisan kecilik ming cah yatim. Turunane Bani Hasyim sing ten Mekah ora pateka favorit, ora pateka tenar, ora pateka ketok le dubeng turunan Bani Hasyim. Kecilik ket umur 2 taun wis yatim. Wong isih ning kandungan ramane sedo, umur 2 taun ibune sedo. Lah ya wis kaya ming wong ora ana gambare to nek. Jenengan yo iso mbayangke anggere muni cah yatim kae yo wis ora ana gambare jiwa iki. Ning nggon bondo blas ra duwen. Wong bar ditinggal sedo ibune iki nemplek nang mbahne, bar nemplek nang mbahne ming setahun kae le nemplek nang mbahne terus nemplek nang pamane. Wis kaya ora sejarahe urip ki ora. Mula do dipaido nek mbasan dewasane umur 40 tahun dadi nabi, dadi rasul menyampaikan wahyune Allah ki do dipaido. Lumrah kok ya. Joneh wong kures, wong upamane sing disampaikan iki wis do maido kok iki. Ngerti masa lalune ming wong ceng-ceng ngono kuwi ya iso dipaido tenan. Ora ming biyen ket saiki. Sebabe isih do duwe gaya ndelok sing menyampaikan, ora ndelok sing disampaikan. Ki sing marai ruwet ki ning kono kuwi kok ya. Mula Kanjeng Nabi ki bola-bali ngelingke ungdur makalah wala tangdur man kola. Deloken apa omongane aja ndelok sapa sing ngomong. Sekali ndelengan ki dadak ndelok sapa sing ngomong ketutup hidayah niku ketutup. Wis ora bakal oleh hidayah saka ngendi wong dadak ndelok sapa sing ngomong kok. Mula kafir-kafir Quraisy geblusuk, do geblinger katuan wong terus ora juduru Kanjeng Nabi. Ngantek nuduh-nuduh Quran ki gaweane Muhammad ana sing kiwa tengene dulure kaya dene Abu Jahal Abu Lahab. Ya Allah Muhammad ki sapa ming prunanku. Ming ngono kuwi sih. Wis ora gelem nampa wong cetha. Kanjeng Nabi ki ming nang ngisore adoh ke Abu Lahab Abu Jahal sesepuh kono balungan gede-gede. Mula angel banget iki nek kon nampa angel banget. Ngantek tekan sedo ya kafir tenan ya enak Abu Jahal Abu Lahab kuwi. Dulur cerak karo Kanjeng Nabi. Makane nek kaya Habib ngegul-gulke turunan mbok sing jenenge Habib ki elek dosa maksiat mesti swarga karena turunane Nabi karena zuriat Nabi wis ngawur le omong. Amat sangat ngawur lah Abu Lahab Abu Jahal itu ora ming zuriat. Cerak banget karo Kanjeng Nabi. Ning nyatane ya mati kafir karena pokale ora pateka bener imane kleru, ya tetep ahli neraka. Apa meneh sing dzuriyah kuwi adohe ra umum, gek ya mbuh asli mbuh ora. Eling aku le muni iki nek dzuriyah Nabi mbok elek mbok maksiat. Malah melu para ulama ning ora nyenengi Habib mesti neraka. Lah kok isa-isane mestake neraka. Wah wis ora mutu. Dadi doktrinnya itu ora mutu. Lho niki nek jenengan paham rasa ndelok sapa sing menyampaikan tapi ndelok apa sing disampaikan. Kanjeng Nabi ki menyampaikan wahyu.
Mula karo Allah dicipta ra iso nulis, ra iso maca ki ben ora iso nuduh. Menungso ki do ora iso nuduh nek Quran ki gaweane Kanjeng Nabi. Ewa semono saking sengite tetep nuduh. Saking sengite. Nuduhe ya ora mutune muni gaweane. Lah apa ya karepe iki sing dadi rasul karo sing menyampaikan ki kudune kecilik tekane tuwa sempurna kok ya. Saka sudut apapun juga sempurna. Saka sudut bondo wong brewu lah keluargane brewu. Saking brewune iki brewok kok piye. Saking brewune kuwi. Karepe lho. Terus saka dedeg piaduke ya gedhe dhuwur. Lemu kae kok ya karepe iki. Enggak mongko iki nek karo dedeg piadeg iki ra kena nggo jaminan. Oke lho wong gedhe dhuwur lemu goblok-goblok iki oke lho. Ora iso kuwi nggo jaminan kok ya kok karepe kon gedhe dhuwur lemu terus bondo brewu terus saka cilik ya keturutan ora yatim kanggonan keluarga secara sempurna wutuh. Nek nggon pendidikan karepe ya kudu sing sip, ya pinter nulis, pinter maca, upamane saiki duwe derajat akademis, ngono kuwi paling S3. Profesor paling ora. Paling ora profesor. Profesor ki ya sing nggo ngompo, ya sing nggo anu barang kae jenenge profesor. Oh, kayak kompresor kok yo kayak gini. Karepe ora mikir sarjana, ora mikir DRS ning profesor. Nek didelok saka akademisine ngono kuwi nek saiki upamane biyen ki wis ana. Lah kuwi rak mung tuntutan hawa. Kamangka pinter ki jalure werna-werna. Jalur pinter ki ora kudu liwat nggon ngono kuwi. Gusti Allah minterke kawula ki duwe jalur pirang-pirang. Nek saiki ya ana sing lewat sekolah ngantek S3 niku wau dadi profesor. Ngono kuwi ya ora mesti pinter. Ning ya ana sing pinter. Ana sing ora jalur formal, jalur non formal, mondok suwe. Ana sing ora ngono kuwi ming melu wong. Ning wonge niku ki ndulalae pinter. Wong niku dilalahi kutu buku nang omah kebak buku lah sing melu niku iki dadi katut gegawa. Pendak dina ya melu maca, kok ngerti-ngerti pinter. Ana sing mbuh prihatine piye. Iki mungkin oleh dungane mbah-mbahne sante kaya para kiai nika sante ngono ngerti-ngerti mbah sang gedhe pinter. Oleh dungane mbah-mbahne le kiai kok ya ana sing gara-gara turu melek pinter. Ya ming bangane ra nerangke nek iki. Ming turu kok pinter. Pinter ngoweh kuwi kan. Turu kok pinter ya pinter ngopo? Aja neh turu pinter, wong pas ngaji turuwe tetep goblok kok piye. Kuwi lek turu ning majelis ngaji, apa meneh turu nang omah blegendong jepaplang. Turu nang omah iki turuwe blegendong jepaplang. Montor mabur. Ora klamben wetenge gedhi. Agak turu nang omah ki ming sempakan tok. Ngono kok marahi pinter ngopo? Agi neng majelis ngaji ngene iki baca turuwe goblok sing kok ora paham-paham se iki wis cethole turu neng majelis ngaji. Mula nek nggon gang pinter iki sak karepe wong kuwi anugerah saka ngarsane Gusti Allah. Lah sing dadi paugerane awake dhewe niku aja ndelok wonge. Ning ndelok apa sing disampaikan. Angger ndelok wonge ya akeh kok nek sakniki kok angger ndelok wonge terus akeh sing do ora ngaji kae. Nek gelem gelar gulung. Aku ki saiki wegah ngaji gara-gara sing ngaji kae.
Lah terus dibaliknya nang kita, bahasan aku saiki ra ngaji oleh apa? Amah ming ra oleh apa-apa to pisan. Seka wektune geguang do nganggo ngaji dicatet rokib dadi centenan ngamal kosong. Ora ana catetan. Ping pindhone do sekian tahun ki nek tak nggo ngaji sithik rong sithik mesti wis tambah. Pengertiane ngilmune mesti wis tambah ning gandeng wegah ngaji gara-gara ndelok sing ngaji ya wis ora tambah apa-apa. Nek nggon segi dosa saya tambah karena serike irine saya ngrembaka. Mung saya serik, saya iri, saya wis ora ana manfaate blas gara-gara ndelok sapa sing ngaji. Ping papate ora paham, mbok sapa wae selain pangkat nabi, nek nggon elek arep kiai top kae ya tetep duwe elek. Nek kudu ndelok eleke, nek nggon apik sing jenenge kiai iki jumlah apike tetep luwih akeh mbangane sing dudu kiai karena ngelmune luwih amba. Dadi trap-trapane ngamal iki mesti mendasar ya. Ngakoni ora ngakoni ngono kuwi kok. Kuwi engko dicatet arep panjenengan wah nah aku tetep ora ngandel. Wong aku ki ngerti ndak dina kok. Lah kok iso ngerti ndak dina ki lewat ngarepan omah. Lah ming lewat le ngerti ki ming pas lewat kuwi kok. Ming liwat kok. Ming ngerti liwat le muni ngerti ndak dina. Nek pancen ngerti ndak dina ki ya saka tangi turu ngantek tekan arep turu ngerti sehingga engko iso ndelok jumlah apik karo eleke kaya apa karo pira. Lah nek jenengan paham kiai-kiai kae mbok sak celuwik ngamal we pas ya karena duwe ilmu. Jenengan ngamal gede iso gagal wong ra duwe ilmu kok. Iso lho ngaji ngene iki jenengan ki gagal. Ora dadi ilmu utawa ora dadi celengan ngamal iso. Bapak-bapak ki iso gagal ngaji. Maksude le ngaji teko bener ning ora dadi celengan ngamal. Lah kok iso ngono wong tak ditakoni kok le ndak iso kowe saiki mempeng jebul le jawab ki aku mung ra penak karo mbok wedok wong mesti dibuka. Ora yo gagal to wingi. Wong ternyata mangkat ming ra penak karo mbok wedok karena mesti digugah. Ndungkluk kalau wonge ndungkluk. Rumangsane kene iki ra ngerti. Kuwi wis gagal. Dadi ora hasil dadi celengan wong ming ra penak karo mbok wedok kok. Dasare ya ora ming ra penak, njak wedi kok. Mula ya tetep digugah kae ngantuk mangkat wong wedi kok ya. Wong le gugah ya wangun kae wis ayo gek tangi gek ngaji. Urip kok ora ngopo-ngopo, glidek ora ngaji ora lek tobat. Le nyuwarae wangun kae ya glidek ora ngaji ora, akhire aku lunduh-lunduh wagu kae kok ya. Arep piye nek le nyuwanani wae ngono. Lah kiai tangi teko ngaji sing ana ning ati ngaji ki wajib mbok ngantuke kaya apa ayo ditandangi ya dipas. Wong ngerti nek kuwi wajib mula ning ati netepi kewajiban. Rakyat tetep menang kiai to ning nggon ngaji wae. Ya ki ning nggon ngaji kok lek muni iki wah aku nek sing ngaji kae wae mbok kowe iki ndelok elek. Nek dijumlah apike karo elekmu dibanding apike karo eleke para kiai kae tetep akeh apike kono. Wis tenan kuwi jumlahe lho mingen. Jumlahe tetep ana rasa sok gaya kaya. Kono lho udu aku lho iki. Aku mau muni kono lho udu aku lho. Nek aku meno pancen sak elek-eleke wong nawi. Dadi jenengan ra jodoh sing iki lumrah. Yo ora duwe kaapian blas nek kaya kula niku. Iki ya ming macake kok ditampa ya syukur, ora ya ora apa-apa. Ati rada santai nek iki. Wis, iki mbangane ku sing ndungkluk saya gejero le ndungkluk. Wis wae le ngaji wis wae. Terus sesuk, oh nggih sesuk le ngaji ten Jedes Patalan ngepasi Minggu Kliwonan. Sedaya kasuwun tindak mengke sing paling penak niki Prapatan Bagjo Sumber Tengah Sawah niku ngidul.
Riku ngidul mungkin ten mriko enten pengurus karo umbul-umbul sing nunggu menggoke ngulon nggon ngendi. Ngono rak ternyata ana sing nunggu. Iku dadi penak niku bangane prapatan bakulan rame banget. Anu wong sing sumber niki ngidul niku. Niki sik muga-muga do dirindani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, dituntun supaya ikhlas ana ing dalem sekabehane ngamal, pikantuk derajat kamulyan, pikantuk derajat ganjaran sing nekake panjenengan dadi ahli swarganipun Allah taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.